Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Baru ngenteni mercon. Loh kok uwes? Loh kok terakhirnya kok tek? Lendi meneh? Entek? Ah, kula lagi seneng wis entek. Para alim, para ulama, para kiai Wan Fadil yang kala hormati Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Camat, lengkap nih. Gus Kodri, Kyai Dawam lengkap nih. Sepuh bini sepuh, Karang Pahing. Hadirin wal hadirat kang minulya alhamdulillah. Kita niki muji syukur datang Allah, termasuk menungso sing selamat. Jadi niki selamat sisa-sisa corona. Ini sisane corona. Karang Pahing telah kathah sing. Oh, mboten enten. Ya alhamdulillah gen kula kathah. Niki Karang Pahing sedaya iki. Anak putune wong Karang Pahing iki. Nggih. Boten. Dan jadi ini kurang mau mercone mau. Paling entek 200.000 nih mercone. Enggak, jane merconan nih ya. Entek 10 juta. Boten. Bo niki lak sing dodol ngombe teng. Lah ya ado amen. Lho ngeten iki lho. Acara sedekah bumi niku. Acara sing masyaallah kabeh seneng. Bakul jajan ya seneng, bakul mercon ya seneng, bakul ngombe seneng, kabeh seneng. Dan harus biasa, bakul payung seneng nih udan. Terus ngeten, para hadirin para rawuh, kita niki teng Indonesia. Niku enggak ada corak Islam sing panjen ning nggih. Nyenengno ngene iki. Rame. Rame nih. Islam teng Indonesia niku nyenengno. Penuh keramaian.
riang gembira. Nopo mawon wonten keramaian. Poso. Poso niku nggih keramaiane nyenengno. Dodol kolak rame. Cah tadarusan rame. Nopo tuk-tuk-tuk niku rame. Mudik rame. Bareng niku halal bihalal rame meneh. Esok sore bengi. Sedaya niku rame. Mengke halal bihalal rampung. Keramaian di masyarakat dimulai malih napa? Walimatus safar. Pamitan haji. Rame lho pamitan haji. Esok sore bengi wong pamitan haji, gawe resepsi. Nah niki dilek neh nih, seminggu melih niki mbon anu niku. Pun wayahe wong rabi. Rame wong nikah. Wong nikah niku rame. Bar nikah mangke niku rame malih peringatan Suro Hijriyah. Rame malih esuk sore awan bengi. Suro sapar durung entek. Mangke mun mulut keramaian malih Maulid Nabi. Esuk sore mulut sampai bakdo mulut disusul Khol Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Rame meneh. Terus niku dereng bar rampung keramaiane mulai malih Recep. Peringatan Isra Mi'raj. Recep niku makin rame malih. Terus ruwah. Wayahe khol khataman pondok. Napa? Niku apa? Ruwahan. Lah sedaya niku ngrasakno berkahe bakul son yo ngrasakno berkahe keramaian niku juragan terop ngeten iki yo ngrasakno silian kembang ngeten iki yo rame bakul kembang pasar obah. Nopo ekonomi bergerak. Lha niku ciri Islame wong Indonesia. Ngoten niku sampean golek ning Mekah ya ora eneng. Mekah niku nek ora ana Ka'bah ngono ya sepi. Madinah nek ora eneng makame Kanjeng Nabi niku ya sepi. Kene niku. Rame. Malaysia ini jam 10 dalu. Pengajiannya ini pun dilarang. Arab, bangsa Suriah, bangsa Libya. Ini perang bedil-bedilan sana. Jadi wong pengajian ini rawani. Metu pengajian ini dibedil. Afghanistan. Wo perang perkara jenggote paten-patenan Afghanistan. Ribut perkara kathok niku paten-patenan. Dadi wong Islam niku ngrasakno enake agama niku teng Indonesia. Mula sampean rada hati-hati sakniki niki. Kathah wong Islam niki sing teng sing anyar-anyar sakniki niku. Sing diomongno bendino wong Islam tertindas. Wong Islam dikriminalisasi. Aja ngandel karo wong ngono lho. Ning kok awak dhewe susah. Mila Islam niki teng mriki niki riang gembira, nyenengno. Mula
Islam niku paling kathah sakniki niku teng Indonesia. Niku paling akeh. 300 juta penduduk 90% muslim. Berarti ada sekitar 280 juta niku Islam kabeh. Berarti wong Islam paling akeh niku teng Indonesia. Mulakno haji niku antriane ngantos 50 tahun. Niku nggih namanya ngontene teng Indonesia. Sampai 50 tahun. Ono masjid paling akeh niku ya Indonesia. Niku sebab napa? Sebab Islam teng mriki niku nyenengno. Nyenengno. Nyenengaken. Ini contoh nih, saat ini sedekah bumi. Sedekah bumi ini aslinya kan selamatan Mbah Buyut. Nyelameti para sepuh, nyelameti Mbah Buyut, sing sampun kapundhut. Lho ngoten niki mau nyeneng no. Kabeh melu seneng nih. Begitu ono sedekah bumi, seneng kabeh. Bakul gelaran payu. Bakul ngombe payu. Bakul son payu. Bakul plembungan payu. Bono. Seniman melu. Lho kabeh. Degan payu. Paru payu, son payu. Payu kabeh. Roda ekonomi berputar. Lho kembang pak payu, lu payu apa? Lu ini contoh mohon sedekah bumi. Mulanya sampai anda kepengen Islam ni gue tetap ape? Ojo ngasih sampai lali gue ini. Ajaran-ajaran Islam memang tua. Ini gue ngulang supaya Islam ini gue betul hilang. Gae, mila bungkuse Islam teng Indonesia niku benten. Bungkuse dadi Islam niku kancane akeh nek teng mriki niku. Kancane kathah. Nek teng Mekah ngoten nggih salat nggih salat ngoten mawon. Nek mriki salat niku kancane pujian. Sing urung teko dinteni. Pujian robana ya Rabbana. Kau nek rong teko-teko kiai ini terus rada nesu. Tombo ati. Wis pegel nambah niat ini dhewe. Ngono wis suwe ra teko-teko baru kiai ini nesu ngamuk. Diuruki anjang anjang. Niku nek mboten teng ngriki mboten nenten. Terus sembahyang. Bar sembahyang dikir. La la illallah la la illallah la la illallah banteri mboten umum. Akhirnya sing bodoh-bodoh sing ra iso zikir iso krungu nirok nirokke. Lho akhirnya di negeri yang jauh sing ora iso bahasa Arab, sing ora iso zikir cara Arab, akhirnya iso soalnya krungu terus nirok nirok lah. Ngaji di spekeri. Akhirnya sing mboten iso maca Quran iso ngrungokno Quran. Dadi sak wayahe takoni malaikat ndi Quranmu, iso jawab teng kuping ya Allah. Delok kupinge, begitu didelok kuping, ho kupinge ana Qurane. Wis kupingmu mlebu swarga, hah? Kuping tok. Ya contoh kaya pengajian ngeten iki. Ngeten iki kan macam-macam sing ngaji. Ana sing melek, berarti matane ngaji. Ana sing ngrungokno, berarti kupinge ngaji. Lha ana sing turu ya berarti matane ora ngaji. Sing omong dhewe berarti kupinge ya ora ngaji. Tapi selagi isih lungguh teng mriku, bokonge tesih bokong ngaji. Akhire mangkene ku nek dihisap lambemu ndi ngaji mboten enten. Moto turu ya Allah, kuping mboten ngrungokno. Lah ngajimu ning ndi? Kadose teng bokong enter ya. Lho. Akhire Islam ni nyangoni napa mawon.
niku bakul ngombe niku. Niku nek dodol ning nggon pengajian ya krungu. Nggih ta? Ya krungu ya iso ngrungokno ngaji karo dodol es. Akhire engko mule pinter. Soalnya nopo sampean ngaji sedina ping pisan, dhewe ngaji sedina mau wis ping tel, ping loro. Jadi sedina ping papat dhewe ngaji. Ya luwe pinter, mulakno sesuk nek pensiun dadi bakul ngombe iso ganteni kiai ngaji niku. Lha nek iso, lha ngaji kabeh. Jadi akhirnya Indonesia ini sing ra iso ngaji dadi ngaji sing apa. Mulane tambah akeh. Niku teng Indonesia. Mulane Islam teng Indonesia niku tambah rukun. Jadi Islam niku rukun. Rukun. Lah mila perpecahan Islam di Indonesia niki hanya terjadi nek wong wis ora rukun. Tapi ajarane kiai niku sedaya ngulang rukun. Tur mboten main-main. Dibandani rukun niku. Lha niki kaya contone kaya ngene iki. Niki dibandani. Sewakno son, sewakno terop. Agama rukun dibandani. Mulane sampean sak wayah-wayah nek ana wong ngejak gak rukun, aja direken. Carane ngejak ora rukun niku napa? Seluruh perkumpulan yang dilakukan oleh umat dilarang dengan alasan ora ana dalile, ora ana tuntunane, ora ana manfaate, muspro. Lha sakniki kan kathah ya ngoten lho. Kathah mboten? Lah ngono kok aja mbok tutno, uripmu rusak. Soalnya Libya mbiyen niku ayem tentrem Timur Tengah niku. Begitu milu model ngoten niku. Jebol bangsane. Ha niki rusak ngoten. Afghanistan niku maune anteng, begitu melu bahas jenggot niku perang pedil-pedilan niku. Suria begitu melok bahas khilafah bubar bangsane. Jadi pertaruhan berikutnya adalah perpecahan. Lha nek awak dhewe santri wong mati lho dibandani sampean. Dibelehno sapi. Celukno kiai pengajian. Betapa kerukunan niku mboten murah, larang. Mulane sakniki ya kathah wong ngene, ora gelem bandani kebersamaan. Soale medit. Akhirnya ono, wong mati ya teko diglundungno ngoten tok mawon, pun ora nganggo di slameti, ora nganggo diapakno. Akhirnya ono sing mati tidak menghasilkan kerukunan. Lho. Mulutan yang membuat kita rukun dengan tetangga iku larang, pitik tuku son bayar. Apa? Lho mboten enteng. Niki yen tekan ana tamu sego kotak bayar iki. Ana regane. Mangane terus kathah tiyang sakniki niku Islam nek nggih ngene iki mubadir. Musyrik ngono. Lho asline medit. Asline ngono medit. Nek ana dalile, ditono dalile. Padahal hampir seluruh negara sing melu paham kaya ngoten niku kebersamaannya runtuh. Acur kebersamaannya. Mangkane kiai-kiai ora. Nek sing model kaya kowe ngono wis ora. Wis karepmu lah. Mbok bid'ahno ya wis. Lah awak dhewe rukun isih bareng-bareng ndonga ngono ya. Liyane wis meneng bare umum ya ngono. Kene iki isih bareng isih. Nggih. Isih amin. Kiaine ning ndonga. Amin. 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 Ngono wis kepekelen. Amin. Kiai ini paham walhamdulillahi rabbil alamin. Rukun. Mangke nek tambah rukun kabeh pengen melu ndonga dikelompokno tadi siji. Betapa kerukunan itu terjadi ndonga teng pundi?
teng alun-alun Purwo. Dadi alun grobokan mriko. Budal teng mriko namine Istighosah Kubro. Lah nek wis tekan kono, bakul kol sak apa kolbak payu el sapek budal. Bakso budal, aroma manis budal. Kabeh budal. Lah, roda ekonomi yang begitu kuat berputar itu apa? Membuat bangsa ini tidak terjatuh kepada diskriminasi ekonomi. Payu kabeh. Lah sing liyane, wah bid'ah lah ya wis karepmu. Tapi mereka merasakan bahwa Islam yang mereka rasakno itu adalah hasil buah karya santri-santri Nahdlatul Ulama yang membuat agama menjadi sumber kerukunan. Tuh. Solawat. Solawat ini aslinya dewe-dewe kan yura apa-apa. Wong ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Tapi nek teng tangane para ulama. Solawat ini dadekke rame. Kebersamaan koyo ngene. Akhirnya begitu kabeh melu napa? Gerobokan bersolawat. Nek wis ngoten napa sing mboten payu? Payu kabeh bakul foto payu, bakul spanduk payu, bakul slayer payu, sampah gagang pancing niku payu. Dinggo go gendera. Nek sing teko kok rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh. Ya hanana. Nek sing teko mafia selawat ireng-ireng kain payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu. Rukun bareng. Nah, kerangka-kerangka kebersamaan inilah yang dicita-citakan oleh Mbah-mbah dhewe mbiyen ben anak putune bisa hidup bersama sama. Sampai saat niki akhirnya Islam berkembang dan bergerak menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Ngrawate piye? Ya ngene iku ngrawate. Karena apa? Karena kita ini puluhan bangsa, puluhan suku, beberapa agama bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lah kudu dirawat. Mulane kebersamaan niku mahal, larang. Dikira murah. Larang. Sak kegiatan iki duit 100 mlebu. Mungkin gak cukup. Duit 100. Lah mulane nek wong medit alasane ono sing bid'ah, sing musyrik. Pokoke bicarane gak ngetokno modal. Tapi cerewet. Wong ora modal kok cerewet. Ngono lho. Lah niki mulane sampean ini kalau pengin bangsa ini tetap terjaga kebersamaannya, kaya ngene iki dilakoni. Dilakoni dan jangan sekali-sekali melupakan sejarah apapun dari masa lalu. Contohnya sedekah bumi gitu nih. Nek cara wong biyen jenengane nyadran. Ini mengingatkan pasti nek biyen wong ni Karang Pahing nggih. Niku mesti asale ya mung wong siji. Sing bubak alas ya mung wong siji. Dadi dasare mas ya wong sak kampung ngene iki biyen ya ya sedulur. Cuma anake pisah-pisah tambah rada ado gara-gara royokan sawah. Ngono wae cene ngono. Tambah rada ado gara-gara royokan galengan tambah ado. Tambah ado gara-gara sak dulur rabi pegatan tambah ado. Ning asline tak tetesan. Lho, mangkane wong Islam pun cek gak lali asal usule. Itu nek dianakno ibadah tahunan kembali napak tilas para pendahulu jenenge ibadah haji. Ibadah haji kan nampak tilas wong biyen lho. Sing duduhno menungso niku duwe pangeran. Niku lak karena manusia pada awalnya punya tempat ibadah. Lah niku ditengeri karo Gusti Allah. Cek gak lali nek menungso niku kudu ibadah. Tengeri ngangge tenger napa?
inna awwala baiti wudi'alin nasi lalladhi bibak kata mubah baru Ka'bah ini Nabi Ibrahim ini dianak kali Nabi Ishak kali Nabi Ismail Nabi Ishak niku ngelahirakan putra namanya pun Yakub. Yakub niku di anak rolas niku nggih jenenge Bani Israil sebab Yakub itu jeneng liyane iku Israil. Lah niku Israil niku di agama loro Yahudi Nasrani. Nabi Ismail di keturunan Rasulullah duwe agama Islam. Nah cek mboten padu. Wong Islam kongkon tilik dejake Nabi Ibrahim kon lunga haji nilii makom Ibrahim dolani Hijir Ismail dolani maneh panggonane Siti Hajar mados banyu dateng Sofa Marwah goleki male napak tilas nopo napak tilas perjalananipun Nabi Ibrahim sampai ajeng motong putranipun naminipun Ismail balang setan ditengeri ngangge jamarot ula wuspo akoba lho niku perjalanane wong tuwa mbiyen sedaya niku mboten kok terus ibadah tanpa tenger napa-napa terus begitu rampung kabeh dikongkon marani jejak pertama menungso ning donya petuk antarane lanang karo wedok antarane Siti Hawa kalian Nabiullah Adam alaihi salam. Terus bareng ngoten niku wukuf teng Arafah. Waro kabeh oh ternyata awak dhewe iki mbiyen sedulur. Sadurunge berbangsa-bangsa bersuku-suku niku sedulur. Akhire oh neng kene. Mula nek sampean neng ngono kok lak petuk menungso sak donya. Petuk wong Eropa sing gedhe dhuwur rambuté abang. Ayu-ayu mbangir, Mbak. Mbangir. Petuk wong Cina tembem-tembem sipit. Petuk wong Arab dhewe mriko ganteng-ganteng gagah. Petuk wong Afrika wireng gosong kaya kopi. Petuk wong Indonesia padha-padha cilik-cilik. Mula nek teng mriko niku wong niku roh iso. Mbah buyute dhewe iki padha. Mulane ora usah padu, ora usah gegeran. Ternyata begitu tekan kono sing paling cilik wong Indo. Nek sak cilik-cilik pesek-pesek ngono. Aduh. Lah niku mulih dawuhipun Allah ya ayuhan nas, he menungso. Ya menungso ya awak dhewe niki. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Lanang wedok Nabi Adam Siti Hawa terus berbangsa-bangsa bersuku-suku wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arufu lo cek do ngerti wadi diunggah rono niku kelas dunya kelas internasional ku sampean lak ro terus mikir dalile apa ya kok wong begitu bar Nabi Adam kok siji-siji Cina kok tembem sipit Arab kok ayu ganteng, Afrika kok ireng gosong, awak dhewe kok cilik. Ora usah nesu. Wong Arab kok digawe ayu ganteng, pancene wayahe kono ayu ganteng. Wong ra eneng banyu. Nek digawe elek nek ra adus ya tambah elek. Mulane digawe ayu ganteng supaya nek ora adus tetep ayu tetep ganteng. Wong Eropa digawe tinggi besar rambutnya abang. Supaya neng kono nek kademen pas musim dingin ora mati katuken. Wong Cina tembem-tembem sipit ngeten iki soalé nek musim dingin salju medun sering ngene metu silau matane ngene. Afrika kenapa dige ireng gosong ya? Soalé teng mriko ana singa. Nek dige putih diuber singa ketok. Ah nek ireng mengkurep wis gak ketok. Lawan dhewe kenapa dibikin cilik-cilik? Ya karena awak dhewe iki manggon di belahan bumi yang paling indah, paling enak jenenge Indonesia. Paling enak ning ngene. Jam semene ana udan kok senenge ngono. Wong Arab iki nek udan mlayu dan udan.
sampai dijelasno banyu teko langit niku banyu barokah, sebab ning kono jarang ana banyu. Udan angel nang mriko. Tiang Eropa niku nek wis kademen min 40 ademe kulkas. Walah yo sampean ra iso mbayangno. Mulane teng mriko nek musim dingin pakai pemanas, musim panas pakai pendingin, warna adem. Perang teng pundi-pundi, royokan minyak, royokan batu bara untuk menghidupkan listriknya supaya bangsane ora mati. Lah teng mriki adem ora, panas ora, ora perlu AC, teknologine sarung. Nek kademen kemulan sarung, panasen kebut-kebut sarung. Anduk enak mriki. Wong Eropa nek musim dingin mangan kudu nganggo energi sing kuat. Kalori harus banyak, daging. Susu diatosno jenengane keju, susu dibosokno jenengane yo yogurt. Wong mriki sak umur-umur mangan kobis urip. Saking enake wong Indo. Nek samula sampeane enak nek kene masih digawe cilik-cilik ora apa-apa wong pancen uripe enak. Wong Eropa niku lek pun musim dingin niku kademen pigmen atau warna kulitnya berubah putih pucet bintik-bintik kayak kulitnya tekek ngono. Lho niku mlayu teng Indonesia dede berjemur. Lho biayane piro? Atusan juta. Haji cara wong mriko-mriki ning mriko dede. Makanya pemerintah enggak boleh terus gawe perda. Turis masuk Indonesia harus pakai jilbab. Yo co. Pemerintah arep dede itu bukan porno sampean ae sing ngeres. Lho koyo ngoten-ngoten lho. Memahami. Dadi ning niku kelase ndo donya. Lah nek kelas mriki. Ya zaman kudu ngerti. Parani asal usule wong Karang pae ngoten lho dongakno walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wali ikhwanil ladzina sabaquna bil iman. Dadi iki sampeyan nenggo mangkano akhire wong kene iki karo bangsane seneng ngadeg Indonesia tanah airku iki seneng. Nek cara NU ya halal waton, ya halal waton, ya halal waton. Ya dadi. Soale nopo? Seneng. Begitu Karang Paeng diperingati desone, orang akan rindu Mbah Buyute. Terus bareng ngono iku ziarah nang ndi ngono. Akhire ziarah Wali Songo, ziarah nang Demak. Akhire wong Purwo dadi seneng Demak. Ziarah nang Surabaya makame Sunan Ampel. Akhirnya wong Surabaya seneng karo wong kene seneng Surabaya. Dan iku kabeh dilakukan orang punya kebanggaan terhadap kampungnya masing-masing, orang punya kebanggaan terhadap gurunya di mana bersemayam, akan lahir cinta tanah air. Dan iku cinta tanah air, bangsanya terjaga, anak cucu terjamin. Mulane penting acara kaya ngene iki. Wong mati dirawat 3 dino. Sampai 7 dino. Sampai akhir 40 dino. 100 dino. 1000 dino. Taunan. Urus wong mati ramene kaya ngene iki. Akhire wong ziarah makam. Nek wis budal ziarah bis pariwisata apa? Payu, neng makam nih nyambut tamu nih wali pak, payu dodol sego payu, dodol katok payu, tesbeh payu, souvenir payu, sampai copet wis sohurip neng makamnya poro wa, wali lu ini kebersamaan sing koyok gini, ini larange orang umum, tempat lain nggak punya, piye carane mempersatukan manusia di dalam agama. Liane ra duwe apa-apa bid'ah, ngobid'ah, wis. Hariku mlano nang mriki alhamdulillah, semua berjalan. Kehidupan berjalan.
akhire roh iki taun iki sing yatim iki sapa? Taun ngarep entek sing yatim mau wisan wis gedhe kabeh, pinter. Lha dak ana maneh. Wene akan ketahuan terus. Hubungan kemasyarakatan jalan. Roda kehidupan berputar, kemaslahatan umat terjaga. Lha niku nek mboten islame wong Indonesia ora iso. Akhire kabeh seneng. Mas yo bakul ngombe niku nek mulih ya seneng wong kombene payu. Mulane sampean tukoni ngono lho. Dereng lho tukoni. Lah tapi adem-adem ngene sampean dodol es. Heh. Ya anget adem iku. Lho adem untune lara. Kudune nek sampean adem dodol panas, nek panas dodol lah adem. Lah. Napa jene? Lah krungu lho. Oh, lah itu kan itu kan sano itu kan itu. Nggih nyedekahi Mbah Buyut. Nggih diniati sedekah karo Mbah Buyut sing wis ora ana. Nggih, lho ya jenenge ne bersih desa niku lak nyedekahi wong sing bubak alas karang paing. Lho niku ngene ngono, mulane jenengane sedekah bumi. Soale sing sampean sedekahi wis ning jero bumi. Lah carane nyedekahi wong sing ning jero bumi. Ya kabeh kudu seneng. Bakul es iku ya kudu seneng. Sampe duwe bakul duwe isih pira? Karep pira? Wis gak ono meneh ning mburi. Urung payu nah. Kira-kira pira kabeh iku? Pira? Hah? Iku 100. Guys, aku sing tuku, men. Iya wis nang kono, tem. Nanti tem njaluk siji-siji kena. Oh. Ya. Ya, wis nang kono ditem kono ditem. Ya aku tak nyeneng nombah Karang Pahing. Ajeng ta tem. Lho kae njaluk ae kene, temenan. Lah bakule ning kene. Wes, lho dikai lho, ngombe es. Wes, masyaallah, sampe gak kobratus bakule iki. Ya sino kok padha lali sembayang. Loh, ngono. Wes. Wis entek. Sakhe. Ngono jek. Eh, sesekne kendangan dengkul le. Lha nggih, soalé napa? Awak dhewe niku didhawuhi walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Awak dhewe iki kon njaluk ning ngapura wong sing lunga dhisik. Kon ndonga. Lah ndongane wong urip iku nang wong mati niku ana wujud donga, ana wujud nglakoni apik, ana wujud sedekah. Lah berhubung sing disedakoi iki wis gak iso mangan, mulo panganan dhewe. Wis berhubung sing disedakoi gak iso ngombe, ombe yo dhewe. Lah mulane nek ana bakul ngombe, tukono ana. Terus didum supaya dadi sedekah. Engko lek sampean sedakoi sing dodol iku yo seneng. Mulai anake seneng dodolane, Pak. Payu nyenengno anake sing ning omah, nyenengno bojone sing ning omah, niku ya termasuk
sedekah. Akhirnya Mbah Buyute dhewe sing disedekahi ya seneng oleh kiriman senenge wong liya. Lho ngono lho. Dadi aja meneng ae. Lah napa kok sampean ratuku jajan? Soale wong wedok gak duwe duwe. Sebab apa? Sing lanang ora pangerten. Udune nek arep ana pengajian niku wong wedok sangoni duwe supaya anake sing melu ibuke tuku jajan. Bapak ning ngaji, ibune ngaji, anake tuku jajan. Ngono lanang medit ngono piye. Apa ya. Disangoni sampe no. Mboten disangoni. Ngono. Lho kok suwe nang balik-balik. Bungkusi. Dadi. Dadi milo ketriyen ngeten niki. Nek wong tuwa mbiyen ngeten niki namine pun srodo. Srodo niku nyembayangi wong tuwa, nyodakoi wong tuwa. Mbiyen zaman Hindu, mulakno terus diarani nyat nyadran. Berhubung awak dhewe jenenge soda sedako, berhubung sing disedako wis ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Nah, mulane nek ana sedekah bumi niku ya nek ana dodol jajan tukono, tukono no. Nggih, iki kabeh seneng, anak seneng dadi ganjarane sing sing sedo. Nggih, bakule seneng ganjarane sing sing sedo. Lho ngoten dadi kan apik kabeh, seneng kabeh. Lho akhire kehidupan kebersamaan ini iki terjaga, kerukunan terjaga. Dadi kerukunan, kebersamaan di Indonesia kenapa begitu damai? Lho ngene iki ana bandane dimodal dimodali orang kaya Islam itu digelundung nono ya bawatan ono ikhtiare lah nek sedaya ikhtiare ngerukun ke uang niku dibid'ahno dimusyrikno lah ya wis akhirnya bangsa-bangsa sing kaya ngoten niku bangsanya runtuh bangsane bermasalah akhirnya ora rukun ora tambah gede ning tambah cilik mulane tambah Eropa tambah saitik wong Islam. Lah sak niki sing nyuntuh mriki sing ana selawatan ana apa niku malah Uni Soviet. Uni Soviet sing sak niki perang kali Ukraina niku lho. Itu penduduk muslimnya sudah nyampe hampir 7 juta. Masjid nek mulutan rame nih mboten umpung Uni Soviet niku. Oh malah anggur ditumpuk-tumpuk sak gudang. Niku. Apa kok apa pir wah segala macam buah nyontoh mriki lho ngoten-ngoten niku akhire sak niki ade ngrasakno betapa menjadi bangsa yang kuat bangsa yang rukun mlano sesuk nek 2024 ana pemilu aja kaya wingi pemilu ae kok pilpres kok perang badar sampeyan aja ngandel. Sampai ono sing ndonga nganggo dongane perang badar. Wong nemen niku wong blenger niku. Wong pilpres niku terusane pilkades. Nek ning desa milih kepala desa jenenge pilkades. Nek ning kabupaten pilbup. Nek provinsi pilgub. Lah nek tingkat nasional pilpres. Ya jenenge pesta demo. Rasih, pesta demokrasi ya mesti seneng ya ana dangdutane, kadang ya ana duwike barang. Ngono nek diterima masyarakat jenenge uang bensin, terima masjid jenengane sumbangan, nek diterima kiai jenenge bisaroh. Burukon. Jadi aja terlalu sampean ngopo-opo. Ini perang badar, ini jihad. Jihad apa? Wong pilpres ning Indonesia niku ya padha islame. Kira-kira sesuk niku calonnya ya Islam kabeh. Ana Pak Ganjar, ana Pak Erik, ana Pak Anies, ana Pak Andika, ana sapa meneh? Bupuan. Kabeh niku ya Islam kabeh niku.
Dadi sesene ana adoto ini saatnya berjihad pilpres, sampean tapuk lambene wong. Cek rukun bangsane ini biar ndak pecah. Penginane lho sampai kaya ngono, salat subuh digawe acara pilpres. Sampai alok-alok sampai saiki rung iso trimo. Ono sing ngarani Pak Jokowi PKI, ono sing nyakep ngarani Pak Jokowi Jokodok. Sakniki nggih. Ini adalah ambang perpecahan karena tidak menempatkan sesuatu pada tempat tempatnya. Pilpres ya wis pilpres ngono ae, nek sampean duwe bola, ngejak bola. Pengen tadi DPR nek di kanca ngejak kanca, dene kok gak duwe kanca ya tuku wae ngono tok angel nggih. Ndung nggih, sing penting ora konangan Pak Polisi ngene ora apa-apa. Meneng-meneng lek tuku rupa kupon rupa apa terserah omanyene. Jer besuki mawa beya. Rasa ngono dadi lurah ya pondo nek sampean ra disenengi wong kok iso tuku ya tuku wae. Dene wis dituku kok isih kalah. Ya bejamu. Biwono tok ae dadi apa-apa ya digawe biasa ngono ae. Wong Indonesia iki biasa-biasa ya ora apa-apa. Ngono ae ana sing ngono lho aja ngono. Saiki pemilu ae dianggep apa? Iki biasa wae. Lah ana santri iki biasa. Pengajian ya pengajian, ayae. Khol ya khol, ayae sadranan-sadranan, ayae sedekah bumi ya sedekah bumi. Luwe iki biasa. Mulo sampean nek melu kiai, kiai sing biasa-biasa ae. Ora sedadak sing petitah-petitah sing apa-apa ora oleh ngono. Apa ana aja melok sing model ngono kuwi. Melok kiai, kiai NU, umate ana. Mesti tanggung jawab. Aja melok kiai sing ora ndek umat, duwene nameng subscribe ngono aja melu ngono. Lho kula niku elek-elek oh Surya NU kula niku. Dhe tanggung jawab umat. Mula kula niku nek omong sak omong ya mikir umat. Ora njuk kufar kafir. Masak niki ana sing ngerti-ngerti bank haram. Piye karepe? Lah nek bank haram ya aja nganggo dhuwit, wong dhuwit iku gaenane bank. Nek lunga haji ya aja nganggo bank langsung kekno pilot ngono dhuwite nek padahal dhuwit ya gaenane bank lho ngono wangan. Rokok haram, nah ya rokoknya haram ni, hati-hati, uang 175 triliun cukai rokok ni, dipek negara lebokno APBN. Rokoknya haram, cukai ini haram, lebu APBN, APBN ni haram. Gue bangun jalan-jalan ni haram. Mula uang sing haram no rokok sajane ya dosa lewat jalan ni pemerintah lu. Tapi hukum ni, sing ape? Melakno kita ni. Bangsane isih tenang, isih ayem karena kita punya kiai-kiai sing mikir umat aja ngasek pecah, aja ngasek ribut. Dengan cara apa? Bikin kegiatan keagamaan yang melibatkan kebersamaan yang menghasilkan kerukunan. Sembahyang rukun. Pengajian rukun. Sampai kiai ini mau nek pidato niku ditengeri khutbah niku dicekeli tongkat. Dadi akhirnya orang ngene-ngene nek khutbah. Padahal nek ngene-ngene tongkate ucul. Akhirnya kiai nek khutbah ya itaqullah. Itaqullah ora ono kiai kok khutbah Jokowi ngene ora eneng wong rukun. Tapi sing ra eneng tongkate yo ngene sak meneng. Sing ora duwe wedi karo Mbah Buyute. Ya ora khol ora apa ya sak senenge wong-wong ora duwe. Lha tapi nek awake dhewe ngene sik ana santunan anak yatim. Kegiatan seperti ini ngerukunno. Merukunkan. Dadi ora dadak perkara rendang ae ribut. Rendang Islam apa rendang ra Islam. Wis nek sampean duwe rendang Islam ya panganan. Sampeyan duwe rendang ra Islam ya panganan. Nampu rendang Islam iki sing piye? Rendang sing ra Islam iku piye? Aku ya ora patek paham. Wong kebetulan kula niku mangane anu napa? Pecel lele. Wedi wong ribut apa-apa.
ribut apa-apa ana pawangudane ribut ra umum musyrik musyrik lha ya apa-apa kok terus angel dolanan akeh musyrik dolanan apa wis talah nggih ikuti ajaran-ajaran ulama sing isek ngrukunke wong kaya ngene insyaallah kabeh engko rukun. Nek kerukunan dalam setiap desa dimulai akan ada kerukunan di tingkat kecamatan. Tingkat kecamatan naik menjadi kerukunan tingkat kabupaten. Tingkat kabupaten meningkat di kerukunan tingkat provinsi. Tingkat provinsi menjadikan landasan kerukunan seluruh warga bangsa dan anak Indonesia. Engko terus genderone siji merah putih. Falsafah negarane siji Pancasila. Undang-undangnya podo, undang-undang dasar 45. Podo presidene po, podo ora kok apa kalah ora trimo sampai saiki. Jongono. Kita adalah orang-orang yang tidak akan pernah menerima kekuasaan. Lho kowe iki ora kok krono agomo. Krono kowe kalah. Ini kan kata atas nama agama bahwa orang kekuasaan itu nanti akan masuk neraka. Maka kita lho kowe iki mbiyen kalah. Coba kowe menang, aku sing mbok lokno. Ngono, berhubung saiki kowe kalah ya kowe tak lokno gentenan. Lho, engko nek terus ngono, dadi masyarakat alok-alok. An yo wis presiden yo wis wong Pak Prabowo yo wis dadi menteri ini Pak Jokowi ya wis ngono ae. Engko nek alokno, alokno gak ono enteke wong lambene menungso. Yo, iku kok terus rukun. Sementara kita di bawah membangun kerukunan kaya ngeten iki. Khol desa e rukun wong semene akeh. Udan lho sik mara, udan lho sik teko. Grimis iki sik teko. Lho ngene iki lak barang larang ta ngeten iki. Kita tidak dirukunkan oleh agama kaya ngene pun jebol ket biyen. Arab itu bangsane siji pecah jadi negara yang banyak. Eropa itu bangsane siji memilih pecah jadi puluhan negara, tapi kita satu puluhan agama, puluhan bangsa, puluhan suku milih bersatu jadi satu negara kesatuan Republik Indonesia. Indonesia, makanya bocah cili-cili NKRI harga mati, Pancasila jaya, lho itu luar biasa. Sekarang wis kabeh ngono dari tingkat atas sampai tingkat bawah. Akhirnya bangsa kita menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang selamat. Lah nek bangsane kuat, bangsane aman, selamat, ngaji enak, nang pasar enak. Nandur ayam, bakul bakso ayam, ayam kabeh. Tapi seandainya bangsa ini tidak aman, sembahyang ya bubar, pengajian diroket. Enggak ada kedamaian, enggak ada kerukunan. Pasar ya ora mlaku wong rusuh. Dodol apa? Lah nek damai, pasar mlaku, pengajian mlaku, dodolan alis payu. Gitu salon-salon mlaku. Ngono aman. Karaoke mlaku. Ya ono ngono ya. Wah, ya ono lho. Iki. Dadi aja sampean kira kenapa bangsa kita damai. Sementara kita melihat Ukraina perang, Libya perang, Suriah perang, Iran-Irak perang, Taliban perang. Kenapa kita bangsanya damai? Lha pancene dirawat kali para ulama, agama menjadi sarana kerukunan hidup bersama. Jadi dikira ngene iki. Gak ono gaere kadang-kadang. Lha mulane nek ono pengajian ngene teko. Teko. Sisan enggak ngaji, turu gak apa-apa. Sing penting manggon nek kon ngaji termasuk bokonge bokonga. Aji sak wae-wae dikhisab niku bokonge bokong ha. Aji ya gila. Dadi munine sedekah bumi. Lha pancene sing disedekahi wis ning jero bumi. Nggih. Lakno ngeten iki mun dibleke sapi to, Pak.
Sampun. Oh, cekul ana sapi mung janjine Pak Lurah beli sapi kok. Kono sapi apa kebo ngoten. Itulah kalau orang segini rukun di bawah pimpinan Pak Lurah rukun kabeh, sembahyang nyaman, sembahyang apa. Lah iku le tugas seorang pemimpin apa? Membuat semua orang hidup damai dalam keadaan saling bertanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i yati. Hidup menjadi saling bertanggung jawab. Dan itu penting. Mulak nong wis payu ngombini sampean. Iku lho teko meneh. Iku bakul bakso. Iya, urung payu. Wis nek sampean dumrono sing njaluk ngono, Pak. Nang? Zong piye? Wis nang jiko kono, jiko kono, jiko kono. Wis, lah ngono, njaluk ngono, njaluk ngono. Lah, wis ngono, dum kabeh ngono, cilik-cilik lho kei. Nah, apa itu? Ya, ya, hitam, hitam, hitam. Oh, lah, ngono lah. Ya, yang lambi ini menang. Loh, wes. Pon. Eh. Dene ngeten iki ngramut negara ya kaya ngeten iki. Aja dikira kegiatan kaya ngeten iki tidak menjadi bagian dari merawat bangsa dan negara. Ayam ge. Pon tek. Wis rene. Entek pira sampean? Pira? 30 bungkus, sak bungkusnya piro? Pinten? 5.000 ping 30 piro iku? 150 nemrin nanti Fathur mau nanti. Wes ngono goleki jenenge Fathur. Wes ning mburi ngono mung ning arep mau mbok nang ndi. Wes ya. Pokoke niku ngeten iki aja ngasih mandek terusno. Lah iku Fathur iku sing iki kiri. Nah iku. Endi mau Fathur wae. Agal. Zaman metuki Fathur iku. Sing wis payu mau. Banser tetno. Oke. Hen? Gae lae kok jenenge Fathur sing iku sampean sing wis dijukuk mau. Ngono-ngono. Aku ora duwe dhuwit aku. Dhuwitku digawa dheke. Ya. Ayo, syukur-syukur sing sugih gelem bayari. Nek gak tak bayari kabeh. Wes, ngono. Sekat, kalau ngatau yang ngombe ae. Nggih. Niku wis muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat pinaringan anak putu soleh solehah. Desa Karang Paing dados desa ingkang saged panjenengan nggeni kanthi aman, kanthi tentrem. Pinaringan pemimpin ingkang amanah, pinaringan kesehatan sedaya, rezekine melimpah, utange nyaur. Oh, sing perawan nang payu. Nggih, sing rondo ya payu meneh. Sing utange akeh nyaur. Apa meneh sing dijaluk? Hah? Dodolane lah
Haris, yes, muga-muga sedaya barokah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi li jalan wajikal karibi wa adhmi sultani. Allahumma akhtim lana bil iman, Allahumma akhtim lana bil khair, Allahumma akhtim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah, Allahumma nawir qulubana bi nuri dayatika kawratan Allah bin nuri syamsika abadin ibadah, Allahumma ja'alna awladana zurriyatina talamidana ahli malil khair, al-ibadah yang kama semun qiyamatan wa hasilimah maqasidana maqasidana wa akhirah, liabayna ummahatina masyaykh masyikhin wa jadil jil masyaykh karam qayy, اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وفنهم اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبرهم مرتبة من رياض الجنان اللهم اجعل ما تفرج من القبور ان لا اله الا الله محمد رسول الله بك الاسماء نرجع الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة wa alimal dhalin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.